hancur. Ayo, ayo, keroyok, keroyok. Ayo, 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 keroyok, ayo. Ayo, keroyok, ayo, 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 keroyok, ayo, ayo, ayo. Ayo, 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 ayo. Mati, ayo. Iyo. Wah, aduh ya. Ayo, mati, ayo, mati, ya, ayo, ayo, mati ke Kresna, kowe mati Kresna, ayo mati kowe, lah dadi jelantah kowe, ayo mati kowe, lakon dikeroyok ora iso obah kowe Kresna, wis mulai dadi bangkit, dadi kuwondo, para Kurawa, yen sekirane isih ana sing keri durung ngroyok aku mara tak enteni aja ana sing kesisa yen perlu wong sak mestina kongkon ngroyok Kresna bir jajanan lho kan uluku kok mengkarek yen ning awake iki dir wah nggih man niki jantung kula kenyute kok saya cepet niku man lah kok saya kendo lehku nyekel iki bumi goncang-gancing langit kelap-kelap katon lerikin sanging sang maweh kandrung sabarang kabung ukir moyak mayek wauta kaya mengkono wis datang ketingah hangganing Sang Kresna labet ki ngeroyok dening para Kurawa wis nyotapis tamunten ingkang sisa kula nggih ngeroyok Sang Kresna Sigra Prabu Kresna hanguyak menang rikma minangka cihna denya Triwikrama dadak sakala ical wujuding Sang Prabu Kresna temah babar yaksa gembira sak gunung telung gunung pitung gunung jek dadi bala srewu sigra kiprah ngipataken kang sami ngurbet temah bubar pating balesar para Kurawa sami salang tunjang nggih lumajar mbok putus para kadang sing pamiyat rengganing pura tuliwa sri Cinawi sesetya manik Ursarat sumirat sirate mangilat adet yayah taranggana sumawur ujwalanira kumenyar Nun mangke to Kanjeng Eyang ngetal kondo ana apa kaki miji marang pun yang ngetal kondo nggih Duryudana awit saking aturipun Jiriwarta ing Astina bilih wekdal menika Pandhawa nglampahaken duta malih Eyang ingkang minangka pangawak Pandhawa nuningi Koko Prabu Sri Bathara Kresna kapara sakmenika sampun cwandhuk wonten ing panggompakan miturut katerangan
ing enjang menika Kakang Prabu Kresna pupunten badhe rawuh pendhapi Ngastina ngriki ingkang menika Kanjeng Eyang kangge nanggapi badhe rawuhipun Kakang Prabu Kresna menika mangke menapa ingkang kedah kula tindakaken Kanjeng Eyang. Nggih putuku wong gagah wayahku wong prakosa Duryudana banget ing panarimaku dene jeneng para putu Prabu isih kepareng ngundhut Bire Semarang pun kaki bab nggonmu bakal nanggapi marang praptaning Sang Dutaning Mulya putu Prabu Bathara Kresna. Nggih Duryudana mawantu-wantu pun kaki njaluk marang sira kaki Prabu oleh menampa wayah Prabu Kresna aja tok padhakake kelawan nalika sira nampa marang praptaning anak Prabu Drupada wingi ya nggih. Yen wingi-wingi sira nyentengake boboting Prabu Drupada monggo. Nadyan to sejatine kuwi ya pakarti sing ora bener nggih. Ning yen karo wayah Prabu Kresna aja sira wani-wani nganggo dolanan ya nggih. Elinga yen kang Raka Ndoraka mono titis Sang Hyang Wisnu dewa kang jurandum kabagyan ing Madyapada iki. Kejaba saka kuwi pune yang ngimutake marang sira putu Prabu yaiku bab tembung sabda Brahmana Raja nggih. Sabdaning pandhita pangandikaning Ratu Mono ora kena wali. Sabab ya eneng nggon tembung sabda Pendhita Ratu kuwi mau bisa kanggo ngukur marang jiwaning Sang Nata kuwi dhewe. Yen Sang Nata mau jiwane luhur, mesine ora bakal nguncati marang kesaguane. Ning kosok baline, yen Ratu mau ora netepi marang guneme, kuwi mertandani yen Sang Nata mau asor bebudene kok nggih. Mula mung kari gumantung putuku Duryudana sira kepengin dilokke ratu kang luhur bebudene apa kepengin dilokke ratu kang asor bebudenmu nggih. Yen kepengin dikondhangake ratu kang luhur bebudene lah ya putu Prabu mung kari mbalekke praja Ngamarta marang Pandhawa wis rampung perkarane putu. Nggih matur nuwun. Sabtu yang penemban ingkang sampun mentah Bapa Durna kula nuwun wonten dawuh anak Prabu kula nyuwun sabdanipun Bapa ing Sukalima kedah kados pundi anggen kula badhe nanggapi rawuhipun Kakang Kresna menika mangke Bapa Durna. Oh lho liwat kentos kembal monyor-monyor kula nuwun inggih nggih. Pamanggihipun pun Bapa kados boten tebih kaliyan sabdanipun kenging ngetakon wau kok anak Prabu. Pun Bapa ugi ngimutaken dhumateng anak Prabu. Menggaing kula tiyang gesang menika ingkang baku namung bab anggenipun ngreksa dhumateng asmanipun kok nggih. Menawi sugengipun menika nyandang asma ingkang arum, labet saking pangkatinipun ingkang boten rak dateng bebener. Wah, menika swarga donya anak Prabu, swarga donya. Sinten kemawon mesti tresna tuwin asih. Namung kok wangsulipun nggih. Menawi gesangipun menika nyandang nami ingkang banger, sabab saking tumindakipun ingkang nyidak-idak dhateng bebener. Wah, menika neraka donya nggih, neraka donya. Saben tiyang pinanggih mesti melengos. Dipun celaki mesti mboten purun anak Prabu. Ingkang menika nggih gandeng gesang wonten donya menika namung sepisan. Mbok inggih monggo mugi dhateng aruming asma to nggih, mugi aruming asma. Wonten tetembungan macan mati tinggal ulang gajah mati tinggal gading. Sesaged-saged tiyang pejah menika mbok inggih nilasma ingkang sae nggih. Nela labuhan ingkang wonten paedahipun tumrap dhateng tiyang sanes. Piwucal agami sampun nyebataken nggih. Sak apik-apike wong urip kuwi wong sing piguna tumrap marang wong liya. Menika mangke hatur kula anak Prabu. Matur nuwun. Nggih. Sampun tampi saten Bapa ing Sukalima. Kula nuwun Kanjeng Ruming Mandaraka
mboten kita namung sekelimah kepareng kula nyuwun dawuhipun Kanjeng Rama ing Mandaraka menggah kados pundi anggen kula badhe matur kaliyan dutaning Pandhawa ingkang pangawak Kang Rasa menika mangke Kanjeng Rama. Waduh nggih. Aradi gelarapan manah kula dupi kula nampi anak Prabu Andangu dumateng pun bapa supados kula nderek matur perkawis anggenipun anak Prabu badhe nampi rawuhipun Sang Duta Agung menika mangke. Anak Prabu estunipun sampun kathah sabda tanda ingkang rumentah dhateng paduka anak Prabu ingkang sedaya kala wau mengku pangimang dumateng paduka anak Prabu Kurupati. Anak Prabu sedaya anjagi kelurahan paduka sedaya wau namung rumeksa dumateng wetahing kekadanganipun paduka tuwin para Pandhawa. Dados menawi anak Prabu dadak mundhut atur kula menika menapa mboten nama nguyah kang asemi dhateng rampadan sampun dumladosaken to nggih. Lah wong rampadan mung karindhahar wae kok isih diwiyahi diasmi meneh. Iku dos pundi to nggih? Inggih mboten ketang namung sekelimah sapada lingsa supados lega manah kula Kanjeng Rama. Oh inggih. Kula ngertos menika harak namung labet anggenipun anak Prabu njangkepi raing tata krami dhateng Mara Sepuh to nggih. Nek jane upama ora didhawuhi melu ngrembug bab menika harak inggih mboten napa-napa to nggih. Wong nyatanipun kula menika tiyang sak jawining Pandhawa tuwin Kurawa. Kula ngrumaosi namung sak lamaking Mara tuwa kok nggih. Ewa semanten gandeng adring pareng paduka mundhut dhateng atur kula. Nadyan atur kula menika mangke paduka raosaken namung badhe pinanggih pait nanging mboten ketang klungsu-klungsu menawi kula menika nderek udu anak Prabu. Nggih kados pundi? Atur kula namung cekak aos nggih. Inggih menika sawanci-wanci anak Prabu Kresna rawuh kepareng anak Prabu Duryudana ngendika, Kakang Prabu Kresna negari Ngamarta kula wangsulaken dhumateng adi kula Pandhawa. Menika tok iki tak katur Prabu Kresna. Nggih to? Inggih kanthi paduka matur paten kala wau ateges anak Prabu saged mbendung dhumateng Samudra Marus ingkang badhe tuwuh saking hangganing para dalah Pandhawa. Nggih. Menawi anak Prabu rumaos gelo awit koncatan kamukten Ngamarta sampun kuatos nggih, sampun kuatos. Negari Mandaraka kula caosaken dhateng anak Prabu Kurupati minangka lintu negari Ngamarta kala wau. Ujug kula, idep-idep kula ngganani anak kula wedok pun Banawati nggih. Kula sampun sepuh kok nggih, kula sampun sepuh. Kula sampun tuwuk nedha gempalaning jagat. Mila monggo kula aturi nampi nagari Mandaraka sawetahipun. Sampun dadak mawi ringa-ringa watak saya ngaten menika nggih. Kula purun korban menapa kemawon jer pangorbanan kula saged nguwuhaken ing reh kerukunan anak Prabu tuwin para Pandhawa. Kula nuwun sewu. Kepareng kula semula matur sinuwun. Iya. Paman sing parengake arep matur apa? Ih, matur nuwun. Kula namung ngemutaken dumateng paduka ingkang sinuwun ingkang suraosipun Narendra menika kedah jejeg adhek-adhekipun lho nggih. Sampun ngantos miyur penggalihipun. Menawi penggalih paduka menika mangke mboten jejeg, tertamtu gampil dipun inggokaken nganan utawi ngiring anak Prabu. Mengkono paman. Inggih. Menapa iki ngaten Kakang Prabu Ngawangga? Nun inggih Yai Prabu. Leres atur paman suri kula wau Yai Prabu. Kepara kula inggih nderek ngemutaken Yai Prabu sampun ngantos gampil dipun bebujuk manis lho Yai. Petangan kula mboten pinanggih nalar negari kok badhe dipun paringaken. Menika ketingal sanget anggenipun njlongkrongaken Yai Prabu Kurupati dhateng juranging kanestan Yai. Kula suwun Yai Prabu kedah mulat tuwin waspada.
awit Pandhawa Lakar Wasis anggenipun nyebar kekiyatan tuwin mata pita wonten ngriki menika kok Yayi wonten ingkang mawi cara mangagem satataning Brahmana menika wonten ugi wonten ingkang ngagem satataning Narendra ing tata gelar kanthi pamadan jagi kerukunaning kadang nang jebul sedaya kala wau namung badhe ngegolaken para Pandhawa Yayi Yayi Prabu mongko kula sampun patemboya ing lebeting manah ingkang isinipun Pandhawa kelampangan minta wangsul negari Ngamarta nek sampun saged nglangkahi kuwanda kula Yai lah menika sami kaliyan kula sinuwun sami menika Pandhawa kelampangan badhe minta wangsul negari Ngamarta menawi kula sampun dados bangke kok nggih menika mila kula suwun Yai Prabu sampun ngantos malang tumoleh kepara menawi kepareng paduka Yai Prabu sakmenika ugi kula saged mbabati dhateng mata pitane Pandhawa kula wau Yai Prabu Para nguntap lirik netap Jojo bang mawing wengis Medhot patoning ati Saring jangka malatu-latu sinabet marang sakedeng Belmuruk metu dahanane Kula nuwun anak Prabu Duryudana wonten dawuh Kanjeng Rama keparenga pun bapa nyuwun wekdal sekedhap kemawon nggih wigatos badhe kula inggih mangsuli dhumateng ingkang minulya Ratu Ngawangga kula wau nggih nuwun sewu Rama kula suwun Kanjeng Rama kastu nyabaraken ing penggalihipun anak Prabu sedaya tindak saha tanduk kula sampun kula petang kanthi jangkep kok nggih tuwin kula ngrumaosi saya sepuh ing reh tata krama tansah kula sanding ing pangajap gesang kula sampun ngantos kesendu dhateng tiyang sanes ewa semanten nggih ewa semanten kok inggih tasih kenging awanget badan kula menika nggih mila menawi kula namung kendel kemawon mboten wurung kridaning ludira saking ngandhap lajeng minggah dumugi sirah mahananing sakit ludira inggil kula nggih menawi kula mboten kiyat mboten wurung kula badhe sowan ing ngersane pangeran ngurmini paduka namung kula suwun kepareng Kanjeng Rama tansah hemut tasih jangkep Pancandriya kula kok nggih he Narapati Basukarna Ratu kang Nyakrawati Mbau Denda Ratu kang Sekti Mandraguna Ratu kang Wasis Micara lan kuwi ratu kang slawasmu arang-arang jejer dhewe kuwi nggih ora ngono kok banget oleh ngunggem belo sirahmu Gus sajak donya iki ora ana wong peng-pengan saliyane wong Ngawangga nganti keladuk wusmu kabeh wong tok sumbari he Karno aku iki menungso dudu lempung ora susah dadak melipir-melipir tembungmu aku krasa yen sing tok semoni mau aku lan penemban Begawan Bisma iya toh kowe maido marang kandhaku dikira kula mesan olehku menehi negara marang Kurupati oh karena dudu watake wong dudu Ndaraka Gus seneng apa sapa sing dudu watakku saya kuwi ya jabane ya jerone lah kowe iki bocah wingi sore durung ilang pupuk lempuyangmu kok wani nyemoni wani nyumbari penemban Bisma ki gacungmu ki apa Gus apa kowe ngedengake dumeh duwe panah Wijaya Ndanu kuwi iya panah siji wae olehmu begal ning dalan ngono kok tok pamer kita lele apa kowe ngendheke dumeh anak dewa
Iya. Lah wong Bathara Surya kae dewa cluthak ngono wae kok tok ungas-ungasake Jaman saiki kadang dewa ki wis ora payu le, wis ora payu. Arep po dulurmu ki ratuning dewa pisan nek tumindakmu salah tetep diadili kok le, diadili. Karena pendopo kene iki akeh reca-reca kang dumadi saka watu lan kencana. Saka pintere sing gawe si reca mau nganti kaya duwe nyawa, disawang ki nyenengke. Ning kosok baline kowe iki menungsa sing diwenehi pikiran karo pangeran, lah kok jebul malah kaya lempung ngene piye? Pikiranmu ora tok uripke malah jendel ngungkuli watu. Mula wis pas nek kowe iki kekancan karo wedhus ngono wis pas. Karena tinimbang kowe main dolan nyemoni wong tuwa, saiki diwalik wae Gus lakone. Diwalik lakone. Ayo adep ana maratuwamu iki Gus. Kowe kuat ngadahi kursi pelungguhan kowe iki tak sembah dramamu karo parek. Ayo. Bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon Lurikin sanging sang maweh kandrung Sabarang kau tuluwu kermoyak mayik Duh Rama kula siwun Kanjeng Rama kersa meksa dhateng nami kula menika wonten Pandhapi Agung Rama kados pundila ing kathah menawi pasewakan lajeng kagem pabrik kasemekaten Kanjeng Rama. Iya Sang Prabu Salya. Tak suwun lerema penggalihmu ya nggih. Mengko mundhak ora ning bedane endi sing sepuh lan endi sing ora weruh unggah-ungguh anak Prabu. Waduh, teman. Anak Prabu pun bapa nyuwun pangapunten nggih-nggih dening ngantos kula suping Purwodaksina anak Prabu nggih dawuh sami-sami Kanjeng Rama matur nuwun dening Kanjeng Rama sampun kepareng mbrasta bermantianing panggalih anak Prabu inggih syukur bagi sewu dene anak Prabu Slarem penggalih wah wedang kok nganti utah mongko kenthel. Kajawi saking menika sedaya dawuh saking para para sampun kula tampi samendang boten karempit. Sepisan ngengeti bilih sedaya dawuh kala wau kanthi dasar rumeksa dhateng kamanunggalaning kadang. Kaping kalih kula timbang-timbang para Pandhawa inggih sampun nintakaken sedaya suraosing perjanjen duk nalika sukan dadu. Ugi kula boten kepengin dipun lokaken ratu ingkang ngawon buden kula. Ingkang menika Kanjeng Eyang, kula anggadhahi karampungan. Kula anggadhahi karampungan. Sewanci-wanci Kala Prabu Kresna ingkang dados pangalap Pandhawa rawuh ing Prabu Ngastina ngriki. Nagari ngastutu punten kula caosaken wangsul dhumateng abdi kula Pandhawa lumantar kae Prabu Kresna mun bos mesti sami si anak senono nyatlangening kalang iwana klar pandamun sareng den londir kekunang surem sara ketan padang kasolan pacaring purnaming kegono surak buruhing Jawi angromati datang pertanyaan sang noto Prabu Kresna
Nuwun dereng dangu karo paduka Kakang Prabu Kresna ore paduka kula ngaturaken pasegahan panakrami mugi kunjuk Paping Dwarawati. Nun inggih Yai Prabu lulus Raja Sawangkana Skala Yai sawangsulipun puja pangastawa kula mugi katur Yai Prabu Kurupati. Nggih tat ing pamundi kula kapundi dados jimat paribih Kakang Prabu. Pun kaki ora keringgih wayah Prabu Kresna. Aku ngaturake pambagya panakrama muga katur marang wayah Prabing Dwarawati. Nun inggih Yang Penemban, wilujeng Sawangkana Skala Kang Penemban. Sembah kula mugi kunjuk Penemban. Iya ndak tampa banget trimaku wayah Prabu. Kula mboten kantun ngaturaken karaharjan rawuh anak Prabing Dwarawati. Inggih Penembaning Sukalima kula tampi sabdan bapa ing Sukalima. Tak kula katur bapa. Oh inggih. Datang kula nampi sinuwun. Kula mboten kantun ngaturaken karaharjan rawuh anak Prabing Dwarawati. Inggih Paman Prabu kula tampi wilujeng sowan kula Paman sembah kula katur. Kula tampi dalah sami-sami anak Prabing Dwarawati. Koko Prabu saderengipun paduka rawuh kula sampun midhanget bilih paduka Kakang Praludha menika minangka pangawak Pandhawa ingkang wigatos badhe nlesihaken perkawis janji kula dhateng para kadang Pandhawa magepokan kalian babagan Negari Ngamarta. Syukur bagi sewu Yai. Dene Yai Prabu sampun pirsa babagan sowan kula menika. Lakar kaluhuran dawuh paduka Yai Prabu Kurupati. Ora paduka Brata Pandhawa lumantar neraka Ndaraka. Namung badhe mitrang saking keparing Yai Prabu Kurupati. Ingkang menika kula namung cemadhong kersa paduka Yai Prabu Kurupati kados pundi? Kakang Prabu ngangeti bilih hadi kula Pandhawa sampun tepi dhumateng swaraos perjanjen dina nalika jaman dadu. Saha kula timbang-timbang ing raos kula Pandhawa menika dadi tiyang sanes. Ugi sampun kathah labur-labetipun dhumateng kula. Saha kula kedah rumaksa dhumateng aruming darah Barata. Ingkang menika kula caos kerampungan. Swara sing karambungan mugi nyeksen jagat saisinipun Negari Ngamarta kula pasrahaken dhumateng adi kula Pandhawa. Putra menika kemawon Kakang Prabu gandeng sedhik kathah adi kula Pandhawa ugi gadhahi wenang tumrap Negari Ngastina. Paramila kejawi Ngamarta kula pasrahaken wangsul
Ugi adi kula Pandhawa kula paringi sesigar semangka pangwas negari Ngastina. Dhumateng adi kula Pandhawa menika Prabu Ndrawati. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon rikin sanging sang maweh gandrung. Sabareng kadulu wukir moyak mayik. Jagat geter pater. Anak sendu batang Dewi Prabu Kurupati. Mengkono kebedahi sang Hyang Narada. Kula Duryudana kula wonten dawuh kula ngempara kadang dewa kang padha prapta ing Praja Ngastina iki wis nekseni mungguh apa to kang sira camake iki mau nggih ya kanthi kita ngulungake Praja Ngamat lan separing Praja Ngastina tegese Duryudana wis bisa mbendung lining Maros kang tuwa saka perang gedhe padha kadang yaiku Kurawa lan Pandhawa nggih. Dene wis rampung kewajiban ulun minangka dadi paseksen Kresna lan Duryudana ulun mundhut pamit kondur Mahayuwangan ya mung aja nganti lali welingku nggih kabeh wae sapa kang miwiti cidra ing kono wahyune bakal sirna lho nggih. Putuku nggih Kurupati lega kawaran trenyuh rasaning pun kaki bareng sira wis kepareng balekake Praja Ngamarta kepara tok wuwis parone Praja Ngastina marang Adi Pandhawa ya nggih. Anak Prabu Bambang raos kula nggih dene kula gadah siswa ingkang anggung mersudi dhateng kautamen. Buktinipun padu anak Prabu mboten wuru dumateng gumlaring kahanan lair. Syukur nggih, syukur pun bapak nderek bingah anak Prabu. Lah ya jagat Dewa Bathara. Saking bingahing manah kula kados badhe mbengok kula menika nggih. Dupi kula midhanget dawuh paduka kepareng masraken negari Ngamarta dhumateng Kang Rayi Pandhawa. Minangka lintunipun saparing negari Ngastina ingkang paduka paring wonten para Pandhawa menika mangke benjing-enjing anak Prabu kula suwun rawuh dhateng Mandaraka saperlu nampi hibah sepaling negari Mandaraka saking kula katur putra kula Duryudana. Matur nuwun Bapa. Lang-langing driya mangu-mangu pun kanduran rimang nirlena tanpa kaning wau to kaya mangkono ing mangke patih sengkuni dupi mireng dawuh Prabu Duryudana denyar semangsulaken negari Ngamarta dalah sepaling Praja Ngastina marang para Pandhawa giya lumengser saking pasewakan pamite arasa nguyuh pamite arasa toyan nanging sigra manjing kedaton swaningkeng Mbok Ayu Dewi Gendari madulaken sedaya ingkang dumados ing pasewakan dasare gaya wadul kanthi binumbonan tembung ingkang bisa manas-manah temah kagiat Dewi Gendari ingkang sampun nampi wadul sigra lumajar manjing pasewakan sawi jeleh-jeleh patoten anakku nggih Kurupati. Anakku nggih Duryudana wonten menapa Ibu teko damel kaget tintai benapi kanthi lumajar kedaton wonten menapa kedaton ora napa-apa nggih mulane aku lumayu manjing menapa iki aku mung arep takon ndang perkawis menapa Ibu apa bener menawa sira bakal mbalekake Praja Ngamarta lan separoning Praja Ngastina marang para Pandhawa Kurupati
Nggih, kaluhuran dawuhipun Kanjeng Ibu. Bilih negari Ngamarta dalas paling praja Ngastina, kula paringaken dhumateng adi kula Pandhawa, Ibu. Dasarmu apa dene kowe menehake negara marang Pandhawa iki mau? Dasaripun sepisan adi kula Pandhawa sampun nglampahi sedaya suraosing perjanjen duk nalika Sukandadu. Kaping kalih kula ngrumaosi bilih adi kula Pandhawa ugi nggadahi wenang tumrap negari Ngastina menika. Mila kersanipun tumut ngraosaken kamukten Ngastina lajeng sepaling negari kula paringaken, Ibu. Kurupati, Kurupati. Wis genah menungsa kang rawuh marang labane wong tuwa kuwi ya nggih. Aja sok kumresek-resek ya Duryudana. Nyalinono yen Ngamarta biyen wis ditotohake jroning dadu. Yang sing aku kang kuwi ya kudu sing lila, ora banjur ngarep-arep baline kaya ngono kuwi. Perkara Pandhawa padha nglakoni pakuman kuwi mau rak merga kepengin diarani wong utama Pandhawa kuwi. Yen wong utama tenan pedah apa kok dadak nglakoni mlebu ngalas merga ngarep-arep baline praja sing wis ditotohake. Lan maneh Duryudana nadyan to biyen sing dadi ratu kuwi Pandhu, nang kowe kudu eling putra mbarep Ratu Ngastina biyen kuwi wong tuamu ya bapakmu kuwi ya kaya Datarata kuwi. Perkara biyen bapakmu mau dadi ratu kuwi rak wong tuamu. Ning anak tetep isih duwe wenang ya nggih. Mosok piye wae aku ora liya ing tok karo kaya ngono kuwi. Anakku ya ora lila Ngamarta diwenehi marang para Pandhawa. Pandhawa kakang rebut negara Ngamarta ning kudu nganggo cara kasatriyan. Yen ora manut tembungku iki pedha pangkut lungaku ngenyet wae Kurupati. Ibu, Ibu. Ibu. Oh, Ibu. Waduh, Ibu. Waduh. Ibu sampun ngantos daya-daya. Parang sarantos saking sawetawis. Parang lenggah ingkang prayogi kabuca crikanipun menika, Ibu. Aku ora bakal slegegaman menawa kowe ora nuntut penganti karepku, Kurupati. Nggih, nggih, Ibu. Kula sampun ndiring sedaya kaliyan Kanjeng Ibu. Ingkang menika kula namung nderek pareng watu Kanjeng Ibu. Yen menawa keduga njabel tembungmu marang Prabu Kresna iki mau. Nggih, sagah Kanjeng Ibu. Kadang padha ranten becik besok amendemo baris kang prayitna ya saranta wong ing dwara ati anakku nggih Duryudana syukur bagi sewu diri sira klub isih gelem ngrungokke marang dawuhku Kurupati. Tegese kuwi sing abot ibu budi nimbang wong liya nggih Duryudana. Menapa kula edan ketali buta badhe awrat dhateng tiyang sanes timbang ibu kula ingkang lairaken kula. Lah iki kedah ngaten nggih, kedah ngaten. Kedahemu tembung sedumuk bathuk sing nyari bumi lho nggih. Sedumuk mangka bathuk sing nyari mangka bumi kudu dilabuhi tatah nyawa ta nggih nggih. Duryudana kula wonten dawuh. Dene wis nuruti sing dadi karepku. Wis mangsa bodho ya nggih. Kabeh tak percayake marang sira kula. Pun ibu bali manjing daton Kurupati. Yai Prabu Duryudana sepinten bombong gembirane manah kula dene paduka Yai Prabu sampun kepareng mangsulaken negari Ngamarta tuwin saestu maringaken sigar semangka negari Ngastina dhateng adi kula Pandhawa. Tatra Yai Prabu Kurupati saged ngurungaken dhumateng perang kadang sami kadang inggih menika Yai supados pun kakang wonten tandha bukti bilih kula sampun suwun Yai Prabu Kurupati saha paduka sampun kepareng
peparing negari Ngamarta tuwin separing negari Ngastina. Kula suwun kepareng Wayi Prabu tapak asma wonten ing serat ingkang sampun kula cawisaken menika Yayi. Monggo. Kepareng paduka tapak asma Yayi sampun kula cawisaken seratipun. Layang napa niku? Layang napa? Serat kekancingan tumrap kangge paduka ngliraken negari Ngamarta Yayi. Sadenipun dipun tapak asmani langkung prayogi dipun wasur miyen Yayi. Sing kandha nglirake Ngamarta teng Pandhawa niku sinten? Kala wau paduka sampun dawuh piyambak. Jlemiraken lho Yayi. Niku ora wau. Wau pun benten kalih sakniki. Namung ora dereng dangu to Yayi. Waktu niku melampahi cepet. Pikiran tiyang niku cokor manggilingan. Lak lajeng kersa paduka dados pundi Yayi? Sampeyan mang bali. Mang mulih. Mang kandhake Pandhawa. Kula mboten badhe menehke Ngamarta napa mulih. Sigar praja Ngastina dhateng Pandhawa. Pandhawa kena ngrebut Ngamarta saking tangan kula. Menawi sampun saged nglangkahi kandha kula. Kurpati wah lah kok ngono tembungmu Duryudana sira iku Narendra kanggo tepa tuladha lah kok rembugmu kaya wong ora weruh tata krama sing tak adepi kuwi sapa? Kabeh padha nekseni ucapmu. Yen sira bakal baleki Praja Ngamarta marang Pandhawa. Kok terus oleh dalede kaya ngono iki piye? Mongko sing nekseni ora mung menungso. Pukulun Bara Narada sak kadange dewa pisan uga padha melu nekseni. Luwih-luwih tembungmu mau uga diseni dening batinmu dhewe Duryudana. Lah kok kepenak temen olehmu ngapusi karo batinmu kuwi Gurupati. Mlaya raneh yen para andhane ya doh ngenteng nyang sumpah jabatane dhewe-dhewe. Lah wong ratune ya mentala ndilat idune dhewe kaya ngono kok piye? Kok ketok temen nek ora wedi karo welaking Gusti. Alah Gusti iki nggone ngendi kuwi Dik? Kaya war-wara dhewe kae Gusti iki nggon ngendi gane? Ya bola-bali patih iki nek mental bangsat ya ndelalah. Karo pangeran kok ora percaya. Engko nek digawe kaku kupingmu ya rasakno. Wong iso turu miring kowe. Kurupati. Aku isin nyumurpi patratmu kang kaya ngono kuwi. Lho aku bali wae kula nderek penemban. Monggo to Yayi. Kula suwun paduka tetep ana tembung sabda Pandhita Ratu lho Yayi. Narendra paring dawuh menika mboten kenging wola-wali. Alah sing kandha ki sapa kuwi? Nyatane aku ya tau weruh nggon layang kekancingan kaya nyebutke jikalau kelak ada kekeliruan akan diadakan pembetulan yang semestinya ngono kok. Kakang Kresna. Oh niki ratu sanes kernet. Ratu nek dawuh mboten kenging bulan baleni. Yen nganti sampean mboten kang boleh sida kelakonan ning wong tuwa diajar bocah. Tansah marep pamoring suksma.
Sinukmaya winahya ing ngasepi sinimpeng tolong ing kalbu pambukaning warana wau kaya mangkono Dupi Sang Kresna miring ngucaping Kurupati nggih nyusmu hangancam Sigra Prabu Kresna matak mantram sakti sakala Prabu Duryudana kaya digegira dening Prabu Kresna ketitik Prabu Kurupati rumangsa weruh wujuding Werkudara cacah 1000 kang wis sampek mandigada katon aglah ing tengening Prabu Kresna ing sisih kiwaning Sang Kresna weruh wujuding Janaka cacah 1000 uga wis miranti gegamane kekalihe kaya rasa mrewasa marang Sang Kurupati wau to sareng Prabu Duryudana wuninga gegawaraning Sang Bima Saradyan Janaka sakala brol punangriwe medhas saking sela-selaning wulu pucet buayane lolos Baiwatati dadi dawah kelenggak saking dampar Prabu Kurupati geger wong saisining pendhapa ya tumandang sareng ngangkat Sang Duryudana mundur. Wah, ya salah. Nuwun mangke topan Prabu Salya. Nun kula nggih wonten dawuh anak Prabu. Kula badhe nderek pitaken paman. Ndawuh bab menapa? Menapa ngestina ngriki wonten pernatan ninggal paman? Pernatan ing kados pundi to nggih? Menika lho paman. Nampi tamu wonten pendhapi kok dipun sambi lumah-lumah kados pundi paman? Hanadalah. Mila ratunipun ngantos kelumah menika wau margi tamunipun inggih ngedapi-dapi kok nggih ngedapi-dapi pripun Prabu Duryudana dipun segahi sulapan kaliyan tamunipun kala wau sulapan menapa to paman walah dadak kikip kados to sisih kanan paduka wonten gegambaran Werkudara cacah 1000 tur mandigada rujak kula sedaya lajeng sisih kiring paduka wonten gegambaran Janaka 1000 sampat sak jemparingipun wah hebat tenan ratu iki ya wong Kurupati niku ratu jirih kok nggih dipun sulapan kados ngaten nggih mesti geblakipun to nggih wah Werkudara kok 1000 ki wah regane pira wae iki mongko Werkudara pradan iki 500 saurarane ping 1000 waduh Janaka 1000 nggawa jemparing kabeh mongko janakane iki wayang lawas kabeh iki wah regane saya dhuwur wah sugih tenan pancen gemeske tenan kok piyai siji iki ratu pinter wasis waskita entengan blobo tur bojone liwat kok siji lah iki waduh upama aku isih duwe anak wedok ngono dipundhut garwa tak lungkih tak aturke piyai kok saya mundak yuswa kok malah saya ketok kebagusane wah gek ngruwat mau aku jan wah rumangsa
Ering aku nonton saka kadohan kok ijik ketok sumunu pesemone. Sumunar cahyane. Wah. Bejane garwane sing ana dalem. Sampun keparang kendhanginipun ngalembono kula paman. Mangke kula mindhak kagengan mestaka lho paman. Ora matur witing klapa saklebunipun kok nggih. Paman Prabu wonten dawuh. Ketingalipun wangkal penggalipun Prabu Gurupati. Katitik piyambakipun tetep ngukui negari Ngamarta paman. Mila leres dawuhipun para pinter kok nggih. Yen watuk menika saged dipun jampeni, nanging menawi watak menika saged dipun sirna menawi boten saring kaliyan ingkang nyandang iki boten saged. Lha kedah sareng kaliyan ingkang nyandang. Oh ngaten nggih. Gentos kula badhe nyuwun pirsa nggih. Napa paman? Pinten-pinten berwujudan kita mangke dados napa boten kok nggih. Nuwun pangapunten paman. Menawi bab yuda menika dados napa boten? Kula boten ngertos paman. Tiyang Bratayuda menika sanes perkawis kula lho paman. Oh, boten pirsa to. Inggih boten ngertos. Lah iki sampun wong ora ngerti dikapake. Anu nuwun sewu nggih. Nderek pitaken malih menapa kula kok nate mireng tembung sura kaliyan asura menika disebut-sebutipun to nggih. Ingkang sampun nate kula waos wonten ing pustaka Kawijarwa tembung sura kaliyan asura menika werdinipun watak angkara kaliyan watak suci. Mongko watak sura kaliyan asura menika salaminipun boten saged momor, mesti congkrahipun paman. Oh, ngaten. Inggih. Menika salaminipun, inggih salaminipun paman. Lajeng saiki pamanggih paduka Kurawa kaliyan Pandhawa menika ingkang angkara sinten ingkang suci sinten nggih. Sampun cetha jagat nekseni ingkang angkara murka menika Kurawa. Awit piyambakipun ngukui ingkang sanes darbekipun. Kosok wangsulipun Pandhawa ingkang dados pengawak dewaning adil purun boten purun mesti tumandang nyirnakaken watak angkara menika paman Prabu. Lah ingkang sampun-sampun watak angkara kaliyan watak suci menika mimpang pundi nggih? Lah inggih mimpang ingkang watak suci to paman. Paman Prabu sampun pirsa piyambak sejarahipun Ratu Prabu Rama ingkang saged mejahi dosa muka. Arti watak angkara murka. Ning mesti perangipun. Iki lho. Watak angkara mesti perangipun. Lah yen mesti perangipun to paman? Lah nek ngono tegese Bratayuda iki sida dadi terus mesti menang Pandhawa to. Nggih lho. Wah, dalah. Digaweke jeglongan awakku iki mau. Wah, nganti ora krasa. Oh, alah nggih. Lah wong kene iki nggon uluk mau didoli uget ya apa ya ora kleru. Iki to anak Prabu. Inggih. Anak Prabu, nuwun kula paman. Menawi tela Bratayuda saestu kelampan. Mboten langkung pun bapa namung nyuwun titip dumateng paduka anak Prabu. Mangsa bara nganggen paduka mayungi dumateng rayi paduka Pandhawa murih rahayu ing slaminipun nggih. Inggih paman. Kula nyuwun tambahing pangestu inggih paman. Daya mili pangestu kula nggih dalu kula tahajutaken anak Prabu. Saha boten kesupen kula nyuwun titip keponakan kula kalih pun kembar nggih. Mangsa bara nganggen paduka ngayomi nggih. Nika lari lolo kok nggih. Sampun boten tinenggan Rama tuwin ibunipun. Inggih labet saking lelabuhanipun Yayi Kunti. Anak kula sedaya saged gesang sepriki menika nggih. Kula nyuwun titip nggih. Nun inggih paman. Kula sagaya dhewe paman Prabu Salya kepareng kula enggal nyuwun pamit paman.
Kula niki daya kok dipamiti to nggih. Kula niki nggih daya boten-boten paduka. Oh inggih, tamu nggih kula niki mara tuwa, kula niki mertamu to nggih. Sampun monggo nggih sewang-sewangan anak Prabu. Titip pangestu kula kagem anak kula Pandhawa. Saha taklim kula kangge kadang Yayi Kunthi Talibrata anak Prabu. Pun kula aturaken Paman Prabu. Monggo sewang-sewangan anak Prabu. Kadang padha waranten becik besok hamendemo bares kang payitno wong yo saranta wong ing Dwarawati dinumpes panik awak Pandhawa Nora wurung dadi mungsuh anakku nggih Kartomarma wonten timbalan Paman Patih kowe ngerti dhewe Prabu Kresna ngrimuk marang neraka supaya gelem balik ya Praja Ngamarta marang Pandhawa lho niki mongko ke neraka ora kersa ngulungke Praja Ngamarta nek Pandhawa wis bisa ngasorake Kurawa ingkang mangkono Kartomarma kadangmu padha waranten becik kinten padha amendem baris nanging sing prayitna ngati-ati ya nggih aja saranta yen sekirane wis lena Prabu Kresna tumuli keroyoken tumpes bebarengan sapak wis genah yen dheweke iku pengawak Pandhawa kang weruh dadi mungsuh Kartomarma lho inggih sendika Paman wis ingkang tindakna Kartomarma para Kurawa, ayo ngeroyok Kresna para Kurawa, ayo. Acor, ayo, keroyok, ayo, mati kowe Kresna, kowe mati Kresna. Ayo mati kowe. Lah dadi jelantah kowe ayo mati kowe. Lakon dikeroyok ora iso obah kowe Kresna. Mati. Wis mulih dadi bangkit, dadi kuwondo, para Kurawa. Yen sekirane isih ana sing keri durung royok aku, mara tak enteni. Aja ana sing kesisa. Yen perlu wong sak mestina kongkon ngroyok Kresna. Bir jajan man. Lho, Mas. Uluku kok mengkarek yen ning awake iki, Dir. Wah, nggih, Man. Niki jantung kula kenyute kok saya cepet niku, Man. Lah, kok saya kendo niku nyekel pitik.
bumi goncang kancing langit kelap-kelap katon liriking canging sang maweh kandrung sabarang kaburu ukir moyak mayek wauta kaya mengkono wis datang ketingah hangganing Sang Kresna labet kinroyok dening para Kurawa wis nyetapis tamunten ingkang sisa kura nggih ngroyok Sang Kresna sigra Prabu Kresna hanguyak menang rikma minangka cihna danya Triwikrama datak sakala ical wujuding Sang Prabu Kresna temah babar yaksa Gengbira sak gunung, telung gunung, pitung gunung jlek dadi bala srewu sigra kiprah ngipataken kasamyan ngurbet temah bubar pating balesar para Kurawa sami salang tunjang nggih lumajar mbok putus para kadang yaksa trura kagiri-giri genyolir prabot wabang kawagar manguwuh mungsuh hamin polawan ya jagat dewa Bathara jebul Kurawa wis padha niat bakal mateni aku. Oh, Prabu Duryudana, ratu kang ora weruh ing tata krama. Kowe tanpa pitung wangkaling watakmu bisa mahanani perang gedhe. Monggo yen kelakon dadi perangan, para kawula cilik sing ora ngerti apa-apa kepara bakal kena ngaradan. Sing dadi jalaran kuwi merga padha rebutan kamukten. Wah, tinimbang Nuh iki banjur getih padha kadang. Lu tak gaglak negara Sina iki. Wah! Senggel Kresna jadaya-daya mangan karo negara iki. Racuten bromantiamu ya, Ngger. Yen nganti kita sida nguntal marang Praja Ngastina, padha karo kita nduwa marang jangkaning jagat lho, Ngger. Maka yen to kita ora nyemurumpi marang jangkaning jagat mau, upama Bathara Kresnane ya ora bakal bodho wis nune lho, Ngger. Gelem ora gelem sing jeneng perang Bratayuda Jaya Binangun kuwi kudu kaleksanan kok, Ngger. Sabab apa? Kejaba kuwi perang suci. Isining Bratayuda mono wong kang mutangake bakal nagih, wong sing utang kudu enggal nyaur. Kuwi mbuh maneh, Ngger. Ing kono dadi papaning wong kang ngluwari punagi utawa nadar. Mula yen nganti kok urungke Bratayuda mau, wah, mendah kaya ngapa panjrite kang padha arep nagih lan sing arep ngluwari punagi mau Kresna. Kudu ale, Ngger. Waduh, bekulun.
Pukulun mawantu-wantu kula nyuwun pangapunten dening ngantos kula suping produksi napa Pukulun ya ora dadi apa-apa tujune kok ulun rawuh iki mau upama ora ya entek istilah iki mau nggih lho nggih malah kita kula tumuli bali marang Praja Wirata ya nggih gelem ora gelem Pandhawa kudu samata ngayahi jejibang luhur Dharma suci iki nggih Kresna lho nggih Pukulun mboten langkung kula nyuwun tambahing pangestu mugi-mugi kula kuwi momong para Pandhawa Pukulun jaya wijaya jayanti kaki